ceritane wayang Jawi raja Lengko diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong cinta Anoman janjut tumandang kalengko wis dadi awu popon gedhe jroning praja Karso tunggal tekad hanya wiji janjut kumrego tumandang barang lumantar rawe rantang
riyen foto riyen. Dari saya pribadi anggenipun kala matur nderek mandu adicara wiwit awal dumugi akhir. Temtunipun kathah kalepatan anggenipun kawula matur ugi tumindak. Kala pribadi nyuwun agung ing sawetara pangaksami. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.